Iya. Badhe ngaturaken petilan suminten edan. Cempluk katindakan dening sederek Tati Lestari Handayani. Wondene Gentro katindakan dening suminten no Gentro. Cempluk suminten edan apa cempluk? Sakarepku. Lah piye? Sutradarane aku rasa rewel to. Katindakan dening Solikin. Gentro katindakan Solikin. Petilan lelampahan nalika suminten wonten ing pasar lajeng kacegat dening Gentro. Sugeng midhangetaken lan sugeng munek-munek. Wis bar. Apa? Ki, ngene iki nek ketoprak ora kompak iki ngene iki. Begitu apa? Iki suradane sapa, Pak? Hah? Suradane sapa? Apa? Surada. Sutradara. Sutradara kok Sulada. Apa iki cempluk napa? Kae cempluk kowe Gentro. Oh, arek ngoten mau. Apa mboten ngabari jenengan mau. Iki wis nganggo mek kok rasa ngabari mengarep toprakan kok dadak layang-layangan. Begitu gamelan mandek iki langsung guyu. Hahaha. Bro, Mbak Yu, ngono kuwi dadi wangun ora ketok nek gagah. Baleni gamelan. Dadi kula gento niki. Hah? Dadi kula gento. Gentro. Mbok ket mau ngabari, Pak. Pak, cempolo ndasmu lho. Siap. Iki kula gento. Ya, tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Sik. Belajar guyu sik. Gentro iki anake Surabangsat. Kuwi iki maling gulik-gulikan kawing dendel tasine. Ah. Lah turene mau kan guyu. Guyune. Ngono. Ya coba sik, coba sik. Wah, iki anu lho iki iso penonton do balekke karcis lho iki nek carane. Yo, aku serius. Yo. Tetep rawangun, Pak. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Ceblok. Pripun, Pak? Suarane sepiro, Pak? Piye muni piye? Ceblok. Peluk. Anak Gentro kok cemblek. Mbak Yu, ngono. Mbak Yu, Nah, Ngapa? mrene yo. Kon ngapa? Kowe arep ngenehi aku apa? Njalukmu apa? Aku ora njaluk apa-apa lah, kowe arek ngene-ngene apa? Kene-kene, lele adikku. Kowe kan pernah adikku to, Le? Iya, Mbak Yu. Iya, arek ngene apa karo Mbak Yumu? Ngenehi apa-apa? Ora ngene apa-apa kok rasa nganggo nyekel to. Omongan sing bener sik, njaluke apa? Saiki awak dhewe kan apa ki jenenge seduluran. Kowe Iya. pernah adikku, aku Mbak Yumu. Lumrahe wong dadi kakang adi ngono ki ya omong sing apik-apik. Ngene yo, Yu. Iya piye? Aku kuwi ayo kaya ngono kae mau. hei, Apa? omong kok. Ketoprak kok manut wong delok. Aku tresno karo kowe. Ayo kaya ngono kae, ngono. Aku tresno karo kowe, Pluk. Maksudnya piye to? Maksude Nek omongan ngemetke kene lho. Ora ngemetke ngendi-endi matane. pengen ngematke sing kuwi.
Ngematke raine kok ngematke urung sing kuwi. Mbok nek karo Mbak Yune iki mbok le omongan sing jelas kene lho, kene le. Lega. Rene lho, toh gentoh. Ini ya yu. Iya, heeh. Rada anget ya yu awakku yu. Piye ta? Iki aku tresno karo kowe yu. Ora lho, kowe iki urung-urung kok wis ngomongke tresna iki maksude piye? Lah aku ki ket mau le nunggu kowe lho yu. Ora lho, aku urung jelas kowe kok teka-teka ngomong tresna iki maksude piye? Kan di benak hatiku apa? Neng iki aku wis suwe ngono lho, nyimpen rasa tresnaku karo kowe iki. Tenanan napa piye? Lah ya tenanan. Kowe ra eling apa piye to? Kok sik to aku kok isih gagal paham to iki. Kowe seneng karo aku, maksudnya iki aku kon seneng antarane Kakang karo Adi ngono. Udu yo. Lah? Ning aku tresno karo kowe yo. Iya, tresna kowe adikku, aku Mbak Yumu, kuwi tresna ora apa-apa, tresna sedulur ngono lho. Ya tresno sedulur ning ya ana tresno liyane yo. Tresna liyane maksudnya piye? Mosok ora paham yo. Loh, aku ora paham tenan lho. Aku karo kowe kan sedulur. Mati iki maine lanang mati. Sing wedok pinter omong. Dadi ngene lho yo. Ngrono. Dadi rene lho yo. Iya, piye? Aku kuwi Heeh. pengen mbok ladeni yo. Tak ladeni kowe pengen ngopo? Ngombe? Pengen madang tak jupukke. Pengen mik yo. Iya. Kaya kok bareng mi kok suarane cilik pengen mi. Pengen mie apa? Ngene lho yo, kowe kok ora dong-dong to yo. Lah ya aku ra dong tenan lho. Kok kowe iki adikku ngono lho. Kurang nyerak. Kowe iki ngladeni aku ngono lho yo. Ladeni. Kaya cara dene uduse mbok bapak. Ning bebojoan ngono lho yo. Bebojoan? Heeh, rutu bareng ngono lho yo. Apa? Rutu. Lutu iki apa? Rutu, Pak. Apa lucu iki apa? Rutu. Lutu iki apa? Rutu iki ngene. Merah dong-dong yu. Loh. Kowe pengen piye? Pengen ngene? Ya ayo tak ngene. Tanganmu kene, aku sing dhuwur. Wah, kowe Kamu iki. sing ngisor. Aku dhuwur ngisor gelem yo. Ning udu kuwi lho yu. Lah piye? Gentong, ngger-ngger, tole. Dadi bojoku ngono lho yu. Dadi bojo? Heeh, gelem ya yu. Ora. Aku pernah sapa kok kowe iki arep seneng karo aku dadi bojomu iki? Ya kowe iki Mbak Yuku. Ya ora oleh. Oleh yo iki. Sing lho, Aku ki anak siapa Pak? bangsa. Surabangsat. Aku kuwi anak Surabangsat. Lah iya aku ngerti kowe anak elek bangsat. Kuwi watakku ki begal lho yo. Gaweane ngeju main karo medok lho yo. Iya, aku paham. Aku ngerti nek kowe iki gaweanmu kaya ngono. Iki nek kowe ora gelem tak paksane kene lho yo. Ya ora ngono kuwi, mbok kabeh iki dirembuk sing apik-apik. Iki bener apa salah to? Bener. Gendare iki apik ora to, Pak? Ai gendering nggo tuku raimu entuk papat. Ku gek ora laras coba. Sing tak larasi lambemu kuwi kok. Lho. Kok apa ya? Cocoke ngono sik. Ya yo. Kok ya yo? Dicocoke yo. Mah. Ora lho gento mbok kowe iki elingo. Aku ki sapa? Kowe sapa? Nek tresna kuwi ya mbok liyane aku ngono lho. Langsung gandrung. Piye? Aku lagi obo iki. Ya apa kono karepmu? Wah, njaluk pelok e. Iya. Monggo lambene larase slendro lho. Aja ganggu kowe. Oh iya. Tak pangantah. Ayo. Piye yo? Gelem ya yo? Ora ngono. Rumen. Kleru to. Laras ngono. Kleru to. Kok
kok njaluk pelok barang. Ya slendro. Mbok dicocok. Oh ya pelok wae pelok. Kaya ngono kok ya arep seneng karo aku ngono lho kowe iki. Ah wong seneng iki bebas yo. Lah ya paling ora rak ya duwe ututan apa ngono. Sekarang yo kok stres iku apa, Pak? Ah. Kurang iki lho, konsentrasi. Lah ya kuwi maksudku. Enos ngono. Raras rumeng suara Wah. Niro aja sembrono lho, Pluk. Wong gendok kok jogetane kaya ndolalak. Ya karang kok aku kan aja sembrono piye? Kowe iki mau bar ndemok apa? Demok dodo. Tak wales lho. Kowe arep males? Oleh ra, Pak? Entuk bebas. Oleh. Pluk. Wani? Wani, Pluk. Demok nek wani demok. Cepet. Ya ana wiyaga dipethuk kijang polisi kowe. Wong kok arep sembrono karo Mbak Yune. Kurang ajar. Ora sembrono iki tenanan, Pluk. Lah ya aku kudu piye nek kowe ngono kuwi? Kudu gelem ngladeni aku. Ya aku ra sudi no, wong aku ra seneng karo kowe lho. Kowe iki adikku. Gong nu ndak selak lali. Yo, tawon gong. Gong nu teng wi Rama dadi iki ora kono gunung, Pluk. Iya ngapa? Neng wetan, kono wetan apa kulon, Pluk? Ora ngerti. Wetan ya gunung. Kulon gunung. Kowe tak cedhaki to, Pluk. Ora. Tak pepetke galengan. Ora. Tak sut. Kowe arep susut gundulmu tak tutuk tenan lho. Pepetke kotak lho, Pluk. Ora. Ora kena dumuk-dumuk. Wah iki sing lanang ketoke brai tenan iki. Mbok wingi eling lho ta, aku iki sapamu? Wong kok leng gemeske kok tak tutuk-tutuk gundule tenan kok. Sing nuthuk aku, Pluk. Ora ngono kuwi to, mbok madhep rono. Aku ki kok ndak wanda kena bokongku ngalih ngono lho. Gelem ya, Pluk? Ora. Aja sembrono ta, to gentok. Lir putri Dara Wati Lah tak. Jangan kuwi ta. Rene ditampa arep padai karep penonton. Iya aku wis menggah pindho lho, Pluk. Lah ya aku arep menggah ping pira-pira nek aku ora gelem arep piye? Kudu gelem, Pluk. Ya ora, aku jek eling kok. Kowe iki adikku ya.
Ayo Adi njaluk laden kok ora diladeni. Lah njaluk laden nek njaluk wedang tak ladeni, njaluk sego tak ladeni. Ya pertama wedang sik. Waduh. Terus bar wedang? Bar wedang Madang. Madang lho. Nah, bar madang rasa ngantuk. Rasa ngantuk terus turu lho. Iya engko tak turokke. Turu Kowe pancen nek duwe lambe lunyu. Kowe kuwi sing senengane mancing-mancing. Asline kowe iki tresno to karo aku lho. Ya ora. Aku si eling lho, kowe iki adikku, aku Mbak Yumu. Ning kowe nglirak-nglirik aku terus lho. Lah ya aku nglirake mergane aku mesake karo kowe lho. Wong wis tuane sakmene kok ya urung duwe jodoh ngono lho. Lah ya mula kuwi aku anane Mbak Yuku ya, aku nyenengi Mbak Yuku. Ya ngono ki ora entuk to. Lah kenapa? Kowe adikku, bola-bali kowe adikku kok. Neng kene iki anane mung aku karo kowe lho, Bluk. Iya aku ngerti ning kuwi ora kena ora ilok. Piye, Bluk? Gelem ya? Ora. Kowe piye ora iso omong? Kok tak banting lho, Bluk kowe. Kaya Kowe kuat, banting aku kuat. Ya kuat, Bluk. Ora kena. Ora dumuk-dumuk ngono ki to. Ayo tansah Ora. Buane ngono kuwi lho. Ih, disampake jalan ora ngamperke jalan ora ngamperke. apa muda dorong mande. Kuwi lho. Iya. Omah iki wetenge kena iki. Iki aku saya menggebu-gebu lho Blok iki. Lah ngopo lho? Nekat tenan gendone kanan. Legan no. Shh. Rono. Ngomborono. Kok kaya ketoprakan nang jero gang. Aben mepet Ben mepet dengkulmu mlocot ora. Ayo tatin rono tin. Ya wong tuyak terus lho. Wangko nek nganti suminten wani nyekep kowe tak kepruke cempolan. Suminten Anak sapa? Gendong nganti nyekep kowe tak kepruke sirahe. Ketoprakan kok arep tenanan suwe-suwe. Oh ya. Aku kae kok kurang ajar. Kurang ajar. Njaluk apa kowe? Kowe tak alusi ra kena saiki kowe tak waneni aku dadi wani karo kowe saiki. Oh, kapokmu arep. Piye arep tarung kok piye? Njalukmu apa? Ayo tarung. Sing mati sapa sih, Ki? Bareng. Mbok ora ngono kuwi to. Aku iki kan ngelengke kowe nganggo cara apa ngono lho. Ya kuwi mau Blok kowe iki pokoke ngladeni aku. Aku ki wong ora seneng karo kowe kok ngladeni to. Legan no. Cemplok. Apa? Kowe kudu gelem ngladeni aku, Blok. Ora sudi wong aku ora seneng karo kowe kok kon ngladeni iki terus pamrihe piye nek ngono kuwi? Aku ki watake begal lho, Blok. Aku ora wedi. Nek ra wedi kowe tak rudo pari peksa, Blok. Ya aku iso mlayu. Kowe arep mlayu nang ndi, Blok? Ya sak karepku, sak mlayune sikilku. Ora gelem ngladeni aku tenan kok. Aku ora seneng karo. Wela. Tok. Akhirnya men tak tutuk nggo kongen iki wedi. Ampun, Pak. Baket mau
ket mau ditrudho bari peksa lagi saiki ilang. Kok malah aku lho? Aku kok gemes dhewe to saya. Sampun, Pak. Sampun. Apik kowe ya. Iya, wis. Nyanyi ditenya. Kok ndak lali aku. Lho kok mak ilang ya? Oh, siapa? Ilo isih tekukan. Oh, tak kira 500, men 200 kan. Wis rasa wae ya. Kok ngopo nyembah barang? Kalau tadi nganu rapi kok. Dido merutatin. Iya. Ya, tambahi 1. Seneng banget. Sesuk ora nyolong. Ya. Gah aku senengane nyolongi apa-apa. Ora ngemis sesuk. Kayak tadi dikai. Ngapa? Ada. 1, 2, 3, 4, 5. Loro piro? Aku siji. Apik iki. Loro. Iya. Aku loro. Iki mung siji. Ya nek wong lanang iki kudune ngalah karo wong wedok. Iki gandeng loro dadi siji ta? Terus piye? Digathokke yo. Ben nyopo? Ben mana? Iye. Wis 200. didum sing adil. Oh. Ya kowe 150, aku 150 ngono. Ngono lho. Kamu adegane wis kok arep. Sini, Kayak ya. email. Ini ada sana, kamera ada di depan, sip. Nah, dipegang dulu. Oh, iki ya kurang ajar sa. Kok kurang ajar pripun? Kok muni kamera dari depan ku iki ngarep mburi radong e. Lah iki kan wis mandep ngarep ngene iki. Nah, aku ngomong nek kamerane ning ngarep ben memasang muka yang cakep gitu nih. Yeah. Nah, Mas Fajar. Ya Mbak Elisa. Aduh. Mas Fajar pripun rasane niki ten panggungnya Pak Seno? Iki yang- Jane Pripun, Mas? kula niku nggih seneng Pak. Awit kula niku tiap hari apa saben dina niku anu. Streaming. Kepengin nggih streaming. Sik, Mas, kok sampean streaming niku sampean delok napa? Mboten delok napa-napa. Napa nggih intine niku? mendengar ya. Mendengarkan. Ah, nggih. Mas Pak Fajar pun kagungan garwa. Wah, dereng, batas. Dereng. Wah, cocok Elisa jomblo. Sami kula nggih jomblo, Mas. Wis, Kok peken sing bae, biasane sing jomblo-jomblo ki iso menghibur gayeng ngono lho, Mas. Wis kowe manut karo aku Piye? karo iki wae. Lah kok kowe mutusi? Iki wis ora lunga-lunga wis. Kok mboten tengon-tengon wis sanjang sinten, Pak? Hah? Kok sing Kok ora sanjang sinten? kalau maksudnya piye ne? Kok Nek mboten ora ono tengon? sing nonton ora tekan pundi-pundi sampean. Oh, Wis canggih ya. Oh Ja- nyepelekke ya, jangan Mas. salah, Pak. Niki kula niku nggih sok lunga-lunga, Pak. Oh, gitu. Nggih saged. Sampean weruh berarti. Mboten. Lah kok iso lunga? Nek jalan gimana, Mas? Ngerasain Itu apa? pakai tongkat. Oh, pakai Iya, tongkat. pakai Terus kalau ini baca pakai apa, Mas? Baca terus Huruf macam-macam. braille. Huruf braille. ya. Kalau lihat media pakai laptop, pakai HP. Pakai laptop bisa, Pak Seno aja nggak bisa pakai laptop, Mas. Nah, bagus ini. Pak Seno iso Sa. nganggo mesin ketik. Nah omahku laptop yo ana selawe. Heeh. Nek arep tok pangan. Lah mau. Mboten neco, no, Pak. Mboten Aja neco. dipangan. Aku ki bendina ki aku ki garap lakone nganggo laptop. Wah, tenane. Tak simpen nang flash disk. Transfer saka laptop nang flash disk ki anakku. Oh. Anake. Nah, internetnya lagi ngerti saiki kok Pak Seno durung suwi. Mas Fajar, Nggih, Pak. badhe nyekar menapa? Pelok nggih, Pak. Ayo. Pelok nggih, pelok 6 nggih. Pelok, Wah, iso nggih. ngarani pelok 6 modar ora. Wah, gending ya, Pak. Kowe dandan Jawa ora ngerti pelok 6. Ora. Ngerti pelok ki anu isine pelem ngerti aku. Kayak pelok. Ya, ya. Canggih he Mas Fajare. Heeh. Ngendang ya iso aku ya radong, kendangan radong. Ayo, kowe iki mung paitan macak Jawa karo nampa dit kok. Ha iya, padake.
Monggo Mas Fajar ajeng nyekar nopo? Yen ing tawang mawon. Yen ning tawang. Neno. Yen ing tawang ana lintang. Katno gugur iki. Wis, Mas Mantri gugur, Pak Katno gugur. Wah, wis jan. Cengkoke wis medeni kok. Iya. Sangar Mas Fajar. Enone Cahayu aku ngenteni. Kasih tepuk tangan dulu. Mas Fajar aku mau tanya. Iya, Kalau gimana? jenengan ini udah dari lahir atau gimana? Kalau saya sejak lahir, tapi saya kebetulan prematur. Oh gitu, Iya. nggih. Kalau tahu lagu Yen ing Tawang, Berarti Dek Bayu di listrik sampean. Nggih. Loh, napa nyetrum napa? Boten prematur niku ra di listrik kaya Oh. kuthuk nika. Oh, sik dhuwur wonten lampune niku ta? Ha nggih. Kayak kotok. Kaya weru-weru. Lah ya ki arep tak takonke barang. Kok suka lagune Yen ing Tawang ana lintang? Iso mbayangke nek lintang ki kaya ngono niku. Tak totok ndasmu lho. Iki band tenanan, band kabeh sing iki kayak gayane duwe moto to, matane cetha ning ki yo rada. Oh nek aku dadi Mas Fajar tak onehi matamu. Loh, iso nyondro lintang, iso ngrasake, iso apa ya, iso marake kita berimajinasi nek ning langit-langit ana bintang lah. Iku pripun pas Mas jenengan kok saged mengimajinasikan kaya ngono? Itu menandakan bahwa pripun ya? Bahwa cinta itu berbagai seperti bintang. Oh iya. Bersinar ya, Mas. Mulai romantis iki. Kayak mulai ngerayu iki. Terus Mas, kula kok rada seneng karo swara sampean. Vibrasine cepet, kula niku pengin banget. Monggo terus. Dugi pundi, Pak? Aduh. Kok sing rawuh sak sirahe bareng. Marang meko Pak Mujoko iki. hingga koso Eno suntakon war tane reki nggih. Kuwi sing do normal ki ora iri kaya ngono. Iya. Eno janji ku eling sumadra sing tias ingsun. iya. Nimas ingsun. Nimas ingsun aduh ceklek wae prasopo sinekcenan bumi langit Edan. tangis ing tias ngenteni padang rembulan
padha 500. Ngenteni padang rembulan yo. Tak cepake kene lho iku ora goro. Disemangati niki kalih penonton lho Mas. Oh, gayuh kamulian kok ya penak ya. Ya penak Mas. Ming sak sing koyo 500 kok. Ning lek kleru balik karo tengah. Wah. Ya ndak kuat ta. Weh, mau nirokke bagongku kuwi mau. Ya. Ngenteni. Ya. Ngenteni padang rembulan. Sah. Ayo sah. Sah dijubuke. Nggih. Sekedap nggih Mas kula hitungke mbok menawa mboten nggih. Oh, celeng 500 iki ora. nggih. Nggih. Setunggal. Kalih. 3. Sekawan. Nah, kok papat seket? Kurang seket. Kurang 50 mengarep tok emplep kok. Yo Mas niki Mas. Nggih, tampani Mas Nggih. ya. Terima kasih, Pak. Matur suwun. Mas. Sik aku rada mangkel nek carane ngene iki. Muni tunanetra kok sake kok apal. Ya apal ya. Nek bisa nemplek ya apal. Rambine kulino. Sing dinggo ya iki. Dengkulmu mlocot. 500 meneh, Pak. Padha, Pak kok. Monggo. Nggih. Ning tawang. Monggo Mas. Monggo, Mas. Fajar, yo. Kula malih. Napa gentenan Mbak Elisa? Duet mawon nggih. Oh nggih, Nggih, nggih. monggo. Gentenan. Monggo, yo. Yen ning tawang ana lintang cahayu aku ngenteni tekamu marang mega ing akasane Mas sun takokke pawartamu. Mbak Elisa, Nggih, dos pundi Mas Fajar? jane kula niku anu napa? Pripun? Kerep sering WA sama Pak Seno tuh sering. Oh, Nggih, sering lho. WA. Lah nomor kula niku Sing pundi? sing kula Fajar saking Prambanan niku kula. Oh alah. Iya, dadi Mas Fajar iki kerem WA kowe. Lah iya, lho kok sampean kok iso nulis? Ngecet tenan. Sampeyan ampun Mas ngapusi Erone. lho. Lho mboten iki saestu, Pak. Napa HP niku wonten sing khusus nun sewu, orang buta. Nun sewu menika menawi khusus nggih mboten. Nggih. Namung HP menika setiap HP yang Android terbaru maupun keluaran sekarang. Oh, pripun to? Wis padha wae.
Sampeyan niku kabotan klewer iket niku lho. Niku wis di protes di nggih, sampun dipun program. Di program. Terus ada program khususnya. Ngoten nggih. Nggih. Iya, berarti mboten sak nulis nggih ngoten niku ya. Nggih nulis, Pak. Oh, berarti nulis nek ngoten sih. Nggih, nggih. Ana umunine ngono, Mas. Nggih, kados ngene Mas Jafar nika. Oh, sampean tepung lho. Sami. Nggih, capet-capet sampun nate mireng Mas Jafar menika. Oh, berarti sampean anggota Perpindo. Perpindo. Persatuan Picak Indonesia. Lah wis nek Gojek ampun kena teng rasa. Mboten, santai mawon, Pak. Oh, nggih. Kayang-kayang mawon nggih, Mas. Lha niku biasa nek digarapi, Pak. Biasa ya wis gak nembangane. Iya, iya. Matur sembah nuwun Mas Fajar. Ngaturake gelang kalung menika wonten pinten-pinten pamundutan. Ya, iki lho isih tak templekke nang kene urung tau tak copot no. Ya. Iki mau wis diaturake apa? Podang kuning mau wis diaturake. Ya. Mas Jafar wis. Ya, Tanjung Tirta iki mau nderek lagune nderek wis. Ya, nyuwun lagu Muprahmen. Ya. Ayo Mbak diaturke. Iki gelang kalung saking Bapak Karjilan Umbur Sari Piyungan Bantul. Ya diaturake. Selamat kagem Bapak Sukarjo. Ya sampun nangka dadi kepala desa. Yo dibawani. Mamanis
agawe ruciting galeng anu natya ngibarat upama ngibarat apa asline aku radong kok upama munduta ploso Rukmi kula manut lho aja mangke senene nek ret manut ora manut ki nek kleru aja iya Rokmi na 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 tar tamtu tak tu ruti unggul apa ibarat wong numpak prau lho oh dak iya dak wis ra arep omong lumampah tanpa walah ing matyane jala nidi temah kunjing temah kunjing anggen jeng ning paku ya mangga gelang kalung esok awan nganggo gelang kalung ngarang banget dunekke ya mak iya mangga gelang kalung sing tak tampang gelang
Iki. Ora padha iringane wae gleleng kok. Iya, mangga, ya. Thank you.
Ora tanggung lho nek Kang Slupan tenan. Matur suwun Bu Prastiwi karo Mbak Tatin ya. Kresna, ya kene Janaka iki. Lah kok dadi gloso ning alon-alon negara Ngamarta, ora eling Purwadasena. Arjuna kena ngapa ya? Janaka Siadi kena ngapa? Wah, jlambrong kena ngapa? Kowe nututi Prajanawati. Lah kok malah kowe nang kene ora duwe daya gletak kaya ngono. Lho iki Kresna, kembang cangkok Wijaya Mulya, ungkulana Janaka aja nganti tekan ing mati Prabu. Ayo Yayi. Tak boyong marang negara Ngamarta ya kasatyan Madukara. Siadi melu karo pun Kakang perkara pustaka Jamus Klima Sada. Mengko gampang. Oh, lah konangan saiki. Bareng waras kok nubruk sikil kok ora ngerti wulune sikil ki akeh apa ora. Janaka, Prajanawati. Janaka, aku dudu Prajanawati ora gawe sawangan. Koko Prabu. Ya, kowe kena ngapa? Nedya ngrembut pustaka Jamus Klima Sada nanging Prajanawati ndawahaken daya kemandhen. Wekasan kula Kantaka. Kowe arep ngrebut apa arep seneng? Aku tak takon. Ngrebut. Ngrebut apa seneng? Ngrebut. Seneng apa ngrebut? Seneng. Agene mung diwalike kok kowe kalah. Inggih nyuwun pangapunten. Wah, satriya nek malik tingali ya kaya ngono kuwi. Kowe niat arep ngrebut barang weruh. Wujude Prajanawati tumuli ngalih ideping tekadmu Janaka. Wah. Mula rusak ing satriya mergo kena kegodha gebyaring wentis kuning kaya kowe kuwi. Nadyan kowe dadi langing jagat lan juring bawana. Nadyan kowe dadi unusaning titah yen gampang kegodha kaya ngono kuwi ora ana gunane kowe duwe pangkat langing jagat. Arjuna wonten paring adhawu sesa menenek diparingi kewajiban kuwi aja mangrutingal Koko Prabu. Estunipun kula mboten mangrutingal. Lho, lah sebabe ketingalipun Prajanawati ngagem jaya kawijayan. Wujudipun pengasihan ketitik sekawit kula badhe ngrebat pustaka Jamus Klima Sada. Tumuli sareng piyambakipun ngembakaken jaya kawijayan. Paningal kula bawur ingkang wonten namung raos tresna. Wah, lah keparet paros maring jajalanan. Mula sing tetek tanggon rasamu Janaka. Aja gampang kepilut marang wujuding wanita. Ngono. Yen kowe arep kowe digdaya arep kowe sekti, nek kowe gampang kepilut marang wanita, kaya ngono kuwi gampang nggonmu tetel kasatriyanmu. Inggih. Inggih Koko Prabu. Wis kersa melu-melu. Kula oyake Prajanawati rasa tok oyak. Ora kowe mati meneh. Mergo kowe gampang kepilut. Lajeng sinten sing badhe mbujung Prajanawati? Aku. Aku iki wong galak. Aku iki wong dosa. Aku iki wong kau. Aku ora tau nyawang lanang apa wedok. Nek pancen luput turaping negara, mesti bakal tak patrapi pidana. Yen perlu aku yang nibake pidana. Prajanawati tak irise gurune nganggo nenggala. Kira-kira mati mboten? Mati. Wah, gumeng kepencut. Janaka kepencut kowe ya kepencut. Werkudara, apa? Aja tak anggap aku padha karo Janaka. Aku nek kepencut karo wong wedok biyen-biyen bojoku ora mung siji. Ning atane aku setya karo Irwati. Wis nek wong wedok percaya karo pun Kakang, ora ana sing nggogroke atine pun Kakang. Kula tampanipun kados pundi kok Prabu?
Mboten kula kok gumun sampeyan iso ngalahke Raden Janaka niku. Monggo sajeg jumleku dadi Panakawan. Raden Janaka niku angel dikalahke. Togok nun. Raden Janaka tak tamani Jaya Kawijayan Aji Pengasihan dheweke malih tinggal tumuli nglumpuk ana ngarep aku. Sawise nglumpuk ana ngarep aku tumuli tak tamani Aji ya kuwi lebur sekethi. Mula Raden Janaka tekaning pati go. Lung lho lho. Nglelengi ra jamak-jamak. Wong wadon kok aji-ajine akeh banget. Mang tamani napa? Lebur sekethi. Raden Janaka kok saged seda niku mung merga saka wong wedok. Lah iya, wong satriya pengpengan kok matine mung karo wong wedok. Sapa sing bakal cedhak aku bakal tak tamani aji lebur seketika. Nggih, nggih ning atos-atos. Wis rasa semlak. Nanten aku dioyak wadyabala pirang-pirang. Ketikban Jaya Pengasihanku mesti padha nglumpruk ning pangkoning Dewi Pracanawati. Hei, Pracanawati, mandeg aja mlayu. Wong wadon Raden kowe sekti ngawi Banyakrawati. Sekti kalintang jaya ning perang ning ora bakal iso malih paningali Baladewa. Ayo iki. Empakno pengasihanmu. Tok balekke ora? Pustaka Jamus Mang Jimat Losodo. Ora tok balekke aja nglakon dosa. Epek-epek kuwi metu nenggala tak iris gulumu kowe mudar ning kene. Lunga yo, Kak. Yo. Lah ngopo? Nek iki etoke kok ganas to iki. Tobat menyan sinten kula nyuwun prisa. Lah nomor panung ganjuk hubumu. Aku nata Mandura Prabu Baladewa kadange Werda Yayi Dwarawati. Kadange Werda, kadang-kadangku para Pandhawa. Ngerti ora kowe? Prabu Baladewa. Yo. Yo lho yo. Yo. Ndak malah kena nenggala modar awake. Prabu Baladewa. Tobat. Prabu Baladewa. Iya. Mboten ngenten babar pisan bilih Prabu Baladewa menika setunggiling Narendra ingkang gagah pideksa Budhe Kwok Simbarjaya. Bel gajes. Kowe arep ngerayu karo aku kowe. Kowe arep ngempake Jaya Kawijayan karo Baladewa. Aku ora talani Aji Pengasihan supaya aku nglumpuk ning ngarepmu. Ora iso. Aku ora bakal kena Aji Pengasihanmu. Baladewa ki wong resik, Baladewa ki wong suci. Ora kaya Janaka. Tobat inggih kula pitados. Kersanipun tindak mriki badhe menapa? Jaluk Pustaka Jamus Limasada. Tobat. Menapa Gusti kula sing Prabu Baladewa menika mboten mesaken dhateng para kawula. Mboten mesaken dhateng kawula negari Ngemahe Mantaka. Tobat panjenengan menika mesaken dhateng para kawula. Ingkang pendak dinten sami pejah kasulayah wonten negari Ngemahe Mantaka diweji sesembahan kula mugi pareng wonten ing galih paring ngampil wujud ing Pustaka Jamus Limasada. Ora iso. Towene iki apa ora? Inggih, kula nyuwun pangapunten mbok iki paring kawelasan dhateng Radharana. Ora cedhak-cedhak kowe arep pamer gejlekmu ya. Arep pamer gejlekmu. Kowe ndeprok ning ngarep aku terus aku men nyawang medun, ngono to? Men prokanan aku. Aku ora bakal kikut. Aku ora bakal iso mandi mbok ana ki. Tobat panjenengan kedahipun mboten mentala kados mekaten menika lho diweji. Tangan iki ora ngene. Panjenengan katri mesaken dhateng kula. Panjenengan katri mesaken astane. Nuwun sewu lho. Menawi kula wangsul mboten beto, Pustaka Jamus Limasada Kakang Prabu Pracanawati sak mangke tentu duka. Menawi duka kula dipun pejahi lajeng musrangipun kula gesah wonten ing Madyapada. Trimani kula dipun pejahi mbok menawa wonten sesulehipun. Sesulehe karo iki. Sesulehe. Trimani pun kula mangke dipun pejahi. Kula ngaturaken wujudipun Pustaka Jamus Limasada dhateng Sri Prabu Pracanawati tumunten kula wangsul mriki menawi kula badhe kabeh wonten negari Mandura kula ing boten badhe sirah. Maklutsu menawi kedah dipun lintoni Pracanawati kula sagah ngladosi Prabu Baladewa. Ora.
Ora. Aku ora bakal kikut. Kowe muni kaya ngono kuwi ming lamis. Aku ora bakal kikut. Menika saestu Gusti, bumi langit tangkep. Aku ora bakal kikut. Menika saestu bumi langit tangkep tenane. Tobat. Estu lahir batin. Gusti, nggonmu ngaturake jiwa ragamu marang aku mau lahir batin. Inggih lahir batos. Lahir batin tenan. Inggih lahir batos. Radharana. Radharana. Dos pundi? Radharana. Wis kene. Inggih. Nek pancen ijolane kaya ngono kuwi aku mengkari manut. Lanipun manut kados pundi? Mau kondo piye? Mau kondo piye? Aja lamis lho, aja lamis. Tiwas aku kaya ngene iki kok ming lamis. Mboten saestu. Kowe balekke pustaka Jamus Simonoto ning negara iki Mandaka, pustaka Jamus Simonoto paring iki karo kadangmu tuwa. Inggih. Terus kowe rene. Inggih. Terus kowe anu apa jenenge? Kowe melu aku. Menawi kersa kula nderek. Aduh. Anu apa? Kuwi tenan apa piye? Estu wae tobat. Nek pancen tenan aku ya wis ora bakal iso nolak. Tobat gene ya ora iso nolak mau dadak muring-muring. Mau ora ning kono. Nek nganti aku ora bengok-bengok muring-muring aku dikira aku wis sagung muni. Baladewa ki wong tanggon ora bakal kena pengasihan. Aku wis muni kaya ngono nek ati tekan kene iki aku kalah karo kowe, aku gandrung karo kowe rak ya isin. Inggih. Nang sakmenika mboten isin. Ora isin. Inggih. Aduh, ana lalere iki. Inggih, mboten apa-apa. Monggo to latri nyepeng wonten pundi nggih mawon menika sampun gadhan paduka. Isuk bali sik. Kira-kira pirang dina bali muska kene? Inggih. Kula nuwun sewu namung sekedap wangsul lajeng mriki. Yo, nganggo ndruk sisan. Oh inggih, ngesaken. Ora sama sak Jawa ngono iki. Inggih ngesaken. Men ora ketara yen kowe iki Pracunawati. Oh inggih ngesaken dawuh. Ayo Radharana sithik. Inggih. Kresna iki ngetuke terus ya. Gegarane mboten sanget nika ngaten menika mangke bengok-bengok ora malah konangan to. Jan. Elok tenan. Ndelok astamu. Inggih menika. Wah, jan tangan kok lumer kaya santen. Aluse ora jamak kaya ngene. Tangane Rawati we kalah. Tangane Rawati kan mblegak-mblegak ra karo-karo. Sapule buka londre iki malah ngumbahi saben dina tangane mblegak-mblegak ora karo-karuan. Ucap kacarita. Cinepeng astaning Sang Dewi Pracunawati sigra ngempakaken aji lebur sekedhik. Bengok sora Sang Baladewa nalika semanten pejah kasulayah Sang Nata Mandura Prabu Baladewa. Tak tonton saka kadohan. Saya adoh doting glenik. Jarine ratu tangguh-tanggun. Ratu ora gampang kena godha, ratu ora gampang kena pengasihan. Wah, cangkeme. Aja ngono wong kowe iki dulurmu tuwa. Ya wen jengkel aku. Prandik punur. Kaya ngono kok senengane ngunek-unekke adine lanang. Kok ora Bu? Piye Janaka dipun gesangaken? Kula badhe sumurup kados pundi kawontenanipun Koko Prabu Mandura. Iya Janaka, tak ungkulane sekaro Jaya Kusuma dimen waluya nerma temah jati temah mulya.
Koko Prabu. Koko Prabu. Piye? Lenggah sik. Arep koyak musuh. Ora usah doyak. Aku ki arep koyak musuh. Ora usah doyak lungguh ora. Ora lungguh tak jeblokke kowe. Yo. Ngopo Kresna? Pancen nata Mandura ki nata sing tangguh-tanggun. Ora bakal iso kena jaya kawijayan pengasihan. Nata Mandura ki ora bakal kena nggodha. Kene yo padha wae. Terus pundi rak malah diece karo adine lanang to? Wah, edian pancen yo Mandi pengasihane. wah, kowe ora perkara le mandi pengasihane. Ning perkara kowe sing ora iso moper marang mubal babaling karepson. Lho nyatane wis tak kuat-kuat kok meso. Saya suwe, saya luluh hatiku Werkudara. Wah, carane piye? aja dingetke raine. Haji pengasihan ki metu saka mata. Matane aja dimatke. Apa-apane aja disawang kanthi cara mengkono. Ora bakal kena godha. Wah, wis gedang awak pakel. Apa Omong gampang lakoni angel. sawangen aku sing iso ngejur-jur awake Prajunawati. Prajunawati. Kula wonten dawuh Raden, menika Raden Werkudara. Iya, Badhe menapa? jaluk pustaka Jamus Klimasada. Tobat apa tuman lho, jagongan kok ora nyawang ki lho ya jenenge ora penak. Wah, Panjenengan menika dos pundi to Raden? Kersanipun badhe menapa? jaluk pustaka Jamus Klimasada. Ayo nembung sing apik-apik, nyawang sing becik. Menapa ngaten menika sipatipun satriya Ngamarta, mboten purun nyawang dhateng kula. Tobat. Wong sak jagat iki pengen nyawang karo Prajunawati lah kok. Eman temen Raden Werkudara moh nyawang pasuryaning Prajunawati ki apa rupaku elek banget napa piye? Tobat menika dos pundi to? Mbaya nyawang Raden, mangke pusaka kula caosaken ning nyawang. Wah, Tobat gene wis ngelirik. Wis ngelirik iki diteruske ya ora apa-apa kok dadak. Ngono masane kaya diteruske. Arep nyawang nggon apa monggo kula atur nyawang. wah. Tobat. Terus pundi Raden? Prajunawati, Wonten dawuh. aku arep tekan kene njaluk pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Yo aduh arep kok ndangak kaya ngono lho. Ora iki mboten prayogi to? Ayo, weneno. Tobat. Menapa iki dipun caosaken menapa? Ingin dipun caosaken menapa? Ayo. Awak apa ya? Ngendikanipun boten cetha. Ngendikanipun boten cetha. Dipun maringaken menapa Raden? Dipun caosaken menapa? Wah, pustaka Jamus Klimasada. Napa? Pustaka Jamus Klimasada. Kok sanika badhe nyuwun prisa? Apa? Pustaka kaliyan kula pilih pundi? Raden. Pustaka Jamus Klimasada kaliyan kula milih pundi? Pustaka Jamus Klimasada ora iso dikapal-kapalke. Sani minggu buntel. Nek kowe ora iso dikapal-kapalke. Ngatek ya iso. Lha kuwi maring dawuh sing cetha to nek dawuh niku sing cetha lan amene dhewe kan niku sing cetha milih kula menapa Pustaka Jamus Klimasada. Milih kula menapa Jamus Klimasada. Wah,
milih kowe. Wah, Lah rak ngaten Mbah Tobat. Mboten kinten babar pisan njen menika nadyan brewoke jenggote akeh maning baguse jamak-jamak. Menawi dipun sama menika kaya sanggiwang rembulan pasuryane piyo mencorong. Terus menapa gereng-gereng? Mau bar ngombe ndok bebek. Lajeng kersanipun kados pundi? Kersanipun kados pundi, Raden? Ginrayang ngaji lebur seketi sang Werkudara. Mati dening aku wae. Angi Werkudara. Aja disawang. Aja disawang raine. Aja disawang pasuryane. Ora bakal tumawa marang Werkudara. Aduh yo. Kowe iki ngopo e? Wah, ngece kowe. Wong ki aku wis ngomong ki to. Wit gedang awo pakel, omong gampang lakoni angel. Piye? Wah, pancen edian. Wong wedok kok iso kaya ngono. Kaya ngono piye Werkudara? Ora apa-apa. Kaya ngono piye aku tak takon. Kaya ngono piye? Kaya ngono. Wah, ana daya sing marai aku kudu nyawang. Lah kuwi jenenge atimu durung tangguh. Atimu durung tanggon. Aja disawang. Aja disawang matane. Matamu. Ngece. Ora bakal ana paripurna. Wah, Arjuna, wonten paring adhaw. sing iso ngalahke ming kowe. Nggih. Kowe iki wong lanang tenan. Selagine kadangmu kabeh wae kalah, mula kowe entuk kanugrahan sesebutan lelanging jagat. Kula Prabu Kasinggihan. Lah yen nganti pengasihane iki Percanawati iso menang karo pengasihane Janaka kuwi apa Janaka kuwi dudu lelanging jagat. Widodari wae nglumpruk ning pangkonmu. Widodari wae akeh sing wis kasembadan mbok garwa. Lah kok mung kalah karo wanita tenan sabrang, lah mbok yo dimakke aji-ajimu kuwi Janaka. Wah, kelepat tanpa taliwara. Wis tambah duluripe meneh. Kok tambah duluripe meneh kuwi? Janaka nek tok dawuhi kaya ngono kae senenge kajamak-jamak. Lan ora ana sing iso ngalahke Janaka yen bab pengasihan. Wis tontonan dilo meneh. Wong wadon kaya wis reruntungan karo Janaka. Werkudara. Nggih. Sing wigati pustaka Jamus Klima Sada aja nganti ilang. Yo. Perkara Pracanawati mung arep dadi apa, kuwi kewajibane Janaka. Butuhe rak kelakon penjangkamu ngrebut pustaka Jamus Klima Sada to. Yo. Wis ngono wae ora usah dadak kok kan gunem. Wah, yo. Yen aku ora perkara kuwi, ning kowe sing duweni perkara. Adimu wedok dimaru meneh. Ora apa-apa wis ben. Wis ora apa-apa nyatane Sembadra ya atine ya kuat kukuh bakuh kaya ngono. Kresna, Wonten paringan. ayo ditonton. Kaya ngapa Janaka ning ngono akeh Dewi Pracanawati. Waduh. Iya. Ampun gerah penggalih nggih Mas, kula niku nek gojek ngonten iki. Iya. Monggo. Ya, Nes. Napa niki Kuwi anu lagune? kok gelang kalung ya kena, kodang kuning ya kena. Ya, Ning nganggo dibawani. ya. Men pengendange siap-siap. Heeh. Kodang kuning Nah, anjing. Ya, Wong saiki pop tunanetra iki ana grup karawitane. ana mak. Ana.
Tunanetra grup karawitan ana. Ya. Tunanetra bal-balan ana. Lho, ora ketang ngalur kabeh. Ngidul kabeh. Mergane bali dikeki klinthing. Oh. Mula ora aneh ana tunanetra iki bal-balan gajul wedhus ya tau ana kon. Wedhus kaya klinthing gajul mbek mudhar. Iya. Pengabuh tunanetra saiki wis ora ana nek jaman mbahku mbiyen ana, jaman bapakku mbiyen ya ana. Oh. Jaman bapakku mbiyen sik kempul loro, kuwi ra weruh kabeh. Iya. Wah, anggere sing siji salah dunekke karo sing sijine matane. Matamu ya ora weruh ya. Ya. Bawani nak. Nadyan wujud temong peksi golek isi podang kuning bentang te ora ngegeti mak iba bunga nyanding bisa dadi tombo monggo Mas Fajar ya ayo esok awan ayo dites lho iki Mas Fajar ngati-ati lho iya yo esok awan ning omah wis ora krasan leluyuran kang golek sing tak sayang mumpung diteranganku golek ora krasa esok awan nganti wengi eman yen ati liya kang nyawa
tak sayang mubeng-mubeng miteran konku goleki ora krasa esuk awak ganti eman yen nganti liya kang nyawa yang tak sawang mencok neng emak kegancangan tak rendek saka kedua sarwi ngoten dheweke ngalir elakane tak suwun baca ngece kuning agawe pikir aku gombe leret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen nganti ngate ora bakal ati kediwalian jangan dudun hati keberatan orang manda hatiku tak saya dotra mananani sono pikan ulu teten Luar biasa. Tepuk tangan kagem Mas Fajar. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun.